biasanya setiap medan kok dulu wis ini ngurungono satu sok ngurungono satu, berapa satu sewu? Satu dolar, kayak anyaran nih iki gurune urip ning pasar ya ndek ngene iki kuwi gurune terus kuwi murite dadi nek ana wong anyaran to bos kuwi kudu ana gurune gurune ya kaduse kaduse ya pemimpin ae pemimpinnya sing salos kini nak ngono iku nak aku no apa dodolan suara ae aku alah ora sah ngoyo ya dioyo-yo ndek anggolek apa dinganu yo iki ono sak kene iki ono ji loro telu papat limo rolas asline ana wong 12. Nek jek anyaran ngene iki yo jek dibantu karo gurune ditutne. Sing go abang kuwi asline wong sawi. Tapi ndek melu piket. Butuhane akeh. Mantep gancung gua. Alah alah. Taleni dengit. Gandung ngono lho, gak taleni mah. Sing rada garik sithik nyambut gawe. Juragane nek ngene iki glo nyocot, nyocot. Ki kaduse cengingi-cengingi sae. Kayak supire wong dieng. Gendieng dek ngono. Bienor kesan-kesane wis seneni esuk-esuk. Aduh, malah adzan. Sayyidina Muhammad. Allahu ya karim. Yo senyum to Mas ora prengat-prengut. Allah.